tuane Dinda majikan nom. Bok tuane Dinda. Bok tuane Dinda, Mimi Juleka, majikan nom, majikan tua. Nok acu, nok empit, Mama Edita, Nok Lina, Mimi Riva, Bos Kartika musik saya. Bok tuane Dinda, Muhammad siapa je? Muhammad, Nok Mika, Mimi Dinda, Mimi Juleka.
Dinda, wong tuane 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 Dinda. Suarane masih ana ning pikiran, sing manis gawe senok sun edanan. Senoke kangen pengen jage ketemu bareng pokone Dinda kanggo dikaning kono tulung jagan cinta kanggang sing pernah ucap janji ning kita kanggo kakang ning kanan Mimie Dinda sing arep ning Singapura Mimie Dinda engko dikit aja gerak mudun